Pamit aku. Amin, amin, amin ya Allah, amin. Urung-urung kok wis pamit iki lho. Pamintaku kok pamit. Arep marai. Mboten. Mboten, Pak. Koyok pinter-pinter dhewe lho. Mboten, Pak. Mboten, Pak. Koyok suarane apik-apik oh. Mboten, Pak. Mboten, Pak. Dalang sombong ra omong. Ya lagi iki lho Mas Bayu dikon menengi. Ben apa-apa. Dalang diseneni. Lah rugi lho nanggepi omong gitu. Ya jenenge tugase dalang ki ya ngomong kok. Koyok ora koyok kanca karo sisek kan meneng. Ya ora Turu. Ayo. Pamit. Bayar marai. Wong kowe iki tak gandrung lho kok. Nah. Pamintaku muni kowe lambene ngek ku. Piye lek mumul? mosok wis ngewas lambiku beres. Kaya iwak lohan. Nimas Gak mau aku ini ndak ada chemistry-nya sama sekali. Coba kamu mikir dulu biar contohnya sama gitu. Coba. Nimasito hase mustikaning jagat kaya-kaya ning donya ora ana wanita liya kang tak tresnani kejaba mung sliramu tresnaku karo sliramu tenan banget jare lho Enek jarene. nganggo drama ngono iki Pak. ora omong aku tresna tenan jare Ngono kuwi. Ayo. Coba. Jare. Oh, sik. Ora apa-apa ya wis jare. omong sik Lagi jare jare tenan jare ngono. Ayo. Cahayu tenan jare. Aja nemen-nemen ndak ilang. Piye? piye rasane Piye rasane piye, Dok? alah sewepel karo cah kuwi Jalukan. Jalukan dek. Lagi odolop Pak ya. Nimas itu ase. Aku tresno tenan jare. kaya ro lho nek dikeleki Tak bumboni. Wis tambah sedep. Mau tak pek dhewe ah. Yo balik ngarep. Ayo sing tenanan. Ayo coba. Ah. Ayo. Pamintaku. Pamintaku Nimas itu ase. mesra tenan Atut runtut tansah reruntungan. Iya kek sabar dulu habis ini sampai rumah sakit kok. Ayo. oh ngeterne bae suntik to Mbak Gandrung teko rumah sakit. Ya nyapa gandenge ngono ndak mau aku. sing Masa mesra iya sing gandeng kok mesra ngene. Lah piye? ngono lho sampeyan nek Ya ketok ngene, rada jijik nek apa? gandeng ngene lho Mbak ayo sayang lho ngene Oh iya ngene iya bener. Kucing ngopi ya Dik. Ayo coba. Lah. alah Yayi Nggih Kang Mas. ana ing sakjroning Taman Makam Pahlawan. Taman Sari. makam pahlawan ini mendembokmu iki Taman Sari Ana ing sakjroning Taman Sari kene siramu tak rungkum tak senengke atimu ya Yayi. lah guyune iki lho sing permono sing alus lho iki Wong bambangan kok iso seneng. bakal tak mulyake Yayi ngono Aja dawa-dawa. ping Ping telu wae. ping Kedawan telu malah elek no. elek Ayo. Yayi sliramu bakal tak mulyake. Apa panjalukmu bakal tak udaneni? Waton ora njalukmu dene lintang lan rembulan. Apa kowe gelem tak jak? Lah, ora. Meslek kok. bleset cangkeme kok Ayo. iso Jare telu wae. Atut. Marai. Boten, Pak. Boten. Iso meneng ora? Nggih. Tapuk kene kok. Kuwi nyelentrek. tapuk ngene lho tapuk ngene Napoki piye contohno kan kaya mau. tapuk tonton iki Mbak Tapuk ngene lho. lah Tapuk. iki tapuk lah nek ngene iki Ngene iki celentik nyentik. Lah. Ah, Nyentik. Tapuk ngene. nek iki celentik lah Lah, ini nyentik. Napa piye piye?
kene napa? Napa ip? Pak. Ganti ngono. Pak Racik. Pak Care. Care. Pak Care. Mengke tambahi lho. Raiku ajur. Ora ajur ya wis ajur dhewe kok. Ayo. Katut runtut tansah reruntungan. Wis ora usum Covid lho ya. Iya. Wis ora usum corona, ora usum Covid. Tidak Nyapa social lho kowe iki kok distancing. cek gawe masker iki nyapa? Mbok dicopot to maskermu iki. Iya. Iku masker sop. Lah putih-putih ora masker. Iki untu, Cuk. Arep ngarani prongos kok enggak. Ya ora kok. Kuwi jane ora merongos. Lah napa, Mas? Ning raine kemunduran. Ayo. Donen arepe Pak. Disiki ra. Mesti dek iki mesti mesti. Wah, kalepel ra iki. Yo. Ing Sarina. Ing Sarina sawo ngene. Pales yo Ora usah ngrungokne gurem ceceker. Pales ra apa-apa penting tresnaku marang sliramu ora kena digambarake. Umpama dibelah dadamu, Upama dibelah dadaku isine ming jenengmu Niken Salindri. Oke, sesuk tak gone rumah sakit. Tak bedah dadane. Oke, siap. Etok. Yo. Datan pinggang. Datan ginggang sarambute. Kok iso sak rambute? datan kingkang sarambut. Hup, ngono lho ya. Datan ginggang sarambut. Hup. Hupe ora sah. Lek. Datan kinggang sarambut. Wis. Wis, no. Datan ginggang sarambut. Wis. Ora. Hup, ora wis datan kingkang sarambut. Cep, ngono. Datan ginggang sarambut. Lah, Aman. nek ra dionoke bablas. Mesti muni. Heeh. Apal aku karo trondol iki. Cep. Alah. Kok ijek? Lah mang ra iso. Yo, eno. Sawi ra dinggo iki. Lamun Dilarang kancing, adoh caketing ati. Dilarang kancing lho ya. Dilarak. Iya, cedak. Yen Cedak tansah mulat. Wah, Ini gregele termasuk- itu lho, kan? Gregel sae. Gregel. tapi aku tidak terima. Kok saged, Pak? Soalnya DE lo lek nyanyi lo Om Yudo. Nggih. DE lek nyanyi lek ora madhep aku kok. Madepe ning niken. Madhep iki. Heeh. Kamu madhep sini ndak boleh. Kok iso nangis? Kowe iki lho nyapa kok malah Lah iya. nangis iki lho. Oh ditanggap larang-larang karo pacare kowe. Yo, tutuke. Ayo. Duh, asem. Aku wis krasa tenan. Kok njaluk milih wis ganti liyane kok panggang njaluk. Tutukno kene iki ginaran kanggone kan. Ya, ngancing to. Gede sampean sing gandrung gede, Mbak. Iki lho digandrung lho. Digandrung lho kowe iki kok. Welek yo wajahe lek ngancing. Ora ngancing wis elek. Madhep rene lho wong-wong ben. Ganteng kaya ngene kok. Apa tutuke iki, Mas? Sida. Sida asih. Sita asih Tuhu kok turu iki lho. Nek tuhu nek wong ora ya turu. Oh iya. Iya. Ayo, Mas Modal iki. Ayo bagianmu. Mumpung wis ora anu. Ndang. Ayo. Pindho.
Pindo Mimi. Ayo. Pindo Mimi Hamimi oh. Alah. Pindo Mimi Hamin Tuna. Mimi Mintuna yo cik butuh Aku dikasih kesempatan iki lho, Pak. Ya. Nimas hane tepi wajib. Alah. Kok nganggo mbok barang iki lho. Yang nganggo mbok iki ngapa? Aku iki kulino ngaji. Lah wajib kok wajib. Lah ngopo kulino ngaji? Padha karo Ngopo kulino ngaji? Apa hubungane ngaji karo ngaji. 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 ngaji? Padha karo bak mati di akhir ayat. Bak mati di akhir ayat Jenenge kol-kolah kubro. dadi nek wajib. Wajib. Oh. Pak Carik. Cari yo ora kol-kolah. Ora kol-kolah. Ayo. Sido asih bebrayan. Yo, langgame setya tuhu. Yo, kayu nduk niken. Monggo diatur iki. Monggo, ayo. Aku kang setya satuhu wit biyen nganti saiki babasane
Mas Yuda marem lho. Nganti nyamplung tulane. Marem. Yo. Lagi roh bengi iki sinden nyonyor cangkeme. Iki nono mbok aku ae nyapa wong musuh wong wedok kok Kene pas tonyo. kene. Om Yuda mak. Ora apa-apa ora lara, Nduk. Oh, Lara apa? Jenglenge. Apa? Yang ugle-ugle. Ora apa-apa, sesuk tak ganti untuk jarang. Ya Beci. Pelekne Malah kowe beci iki. kok. Nggih, terima kasih, matur nuwun. Saking semangate Mas Oh, Bayu. diaturi kok ya. Oh, jenenge wong jengleng semangat ya ngono kuwi. Nggih. Nggih semangat apa? Cah-cah pancen men sak senti lho ora aku. Lah kok iso men sak senti? Lah wong wayah jenglang ngene iki malah ora di jenglengne lho. Pas aku mena lho Pas kowe nyatane. ya menak. Wayah wengi. Rungokno jan. Kreme serawe suwe. Ayo kanto Enak ngono lho kok. Lah ya jane kan ngono menak Hak to. kowe jajal, Cang. Ayo. Waya wengi hutan kreme serawe suwe. Ayo kanto sing ana kunangis. Alah, kecepetan kowe. Cepetan. Kecepetan, rada ngenteni. Kok ngenteni? Iya. Oh, ya wis. Ayo coba. Wayah wengi. Wengi hutan kreme serawe suwe. Ayo kanto metis sing ana kunangis. Alah, telat. Kok angel. Ngono e kaya sampai telat lho, goblok. Rasa gelo. Rasa gelo. Ono ijole. Tak tambani. Ono ijole. Niki enten awala Mas Yuda. Nggih. Nyuwun pepeling kali sambel kemangi. Katur dateng keluarga Bapak Carik saking Biro Perjalanan Wisata Severian Tour Ngawi. Oke, siap. Yo, pepeling, aku tak nyuwun tulung karo anu sik Mbak Dita karo Mbak Suci. Yo berdua kene. Monggo, yo mentaram. Yo. Engko bawane saka Mbak Suci terus Nduk Niken Mbak Dita engko bawane Nduk Niken ben dikandani Mas Yuda Siap. urute terus Mas Mondol urute iki lho ngendi Urute kene lho. kono lho Kok cedak suci ae lho modele. Kono, jo cedak Kacau aku. selawene ra suci emoh aku. Suci apa Mas artine? Susune sak panti. Suci ki atine resik Resik. Ngawur. Model ya waton jebles Marai kene ngumpan ae lho. Akhire ya wis ora sanggupan wis meneng kabeh menang. Cep, wis cep. Kaya diumpani to. Ya ora entuk nesi. So. ya bener nasi yo Mbak Suci monggo diwiti wasitodi monggo ya Mbak Wasitadi saking prawi nasis ngeli ngana wong urip ning donya bebasan mung mampir ngombe Hop, Mbak Suci lulus nya iki itu hadiah 100 Wah, makasih. Oleh bebungah. ayo Mbak Wah. Niken ayo Salat kang limang waktu kudu tansah dipun lampahi Hop, Nduk
Ken Jos niki nduk enten bebungah 100.000 kagem panjenengan. Makasih Mas Bayu. Lanjut Mbak Dita. Iku jaga agama pakar tikang luhur. Lulus Mbak Dita kagem panjenengan ya iki ya. Wah, lulus. Ya Cak Yuda. Ngedohken tumindak mungkar ya. Kedohken tumindak mungkar. Yakti urip manggya tentrem lahir batin. Bejo donya akhirat. Lulus Cak Yuda menika wonten 100.000 kagem panjenengan. Suwun Mas Bayu, suwun. Bawane wis entek. Wis entek. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mas. Iki Lah kula. lah wis entek iki bawane. Wis entek kok. Mosok ora dibagi blas. Pengen itu bagian. Pengen. Ya layangnya diwaca. Ya, kayang. Mayang. Mayan, wis tak gawean lho, tak gawean mayan. Ndak. Ayo. Ayo. Do meteng. Matang. Dumateng kok do mateng. Ayo. Pak Dalang ingkang nguyoi wat. Ngayahi kok nguyuhi. Ayo. Nganaki. Tekan nganaki barang. Apa Bang Mekar yo nganaki. Nuwun, Bu. Oh, urip tenan. Tekate njaluk bojomu. Wis. Modele angger gak dikai Mas Bayu terus Kok iso nodong bojomu iki lho. Ngene iki, wong besok sing bakal mlebu swarga ngene iki loman, ora kaya kowe mlebu neraka. Tak dongan mlebu swarga. Ayo saiki diwiwiti. Tambah ya. Lah. Kacane abang kok biru. Ora apa-apa engko tekan omah ke ana karbit. Engko suwe-suwe ya, Bang. Yo, diaturke pepeling, monggo buka celuk Mbak Suci. Monggo. Langgame sik. Monggo ayo. Neng ndi urute iki jane kok. Ning kono lho. Kene lho kowe iki. Kono lho Mas. Ora ngewehi ngatur ae. Ya Allah, ngene wong apa ta ya? Wong-wongan sawah. Ya, Nduk. Yen wahan sini tansah dielingke wis wansine padha Cakaing agama
ning donya wong sedhewa sabar lan sabar rasa sing kuasa yen kepengin besok munggah Terima kasih matur nuwun sampun dipun aturaken pepeling.